Alugon laguning lagas lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong kandhek aning madyaning sak tengahing wana winang sraya wadyabala saka negara Pasir Gumelar wis padha kapracondhang dening kridaning satriya kang niup saka gegana. Jenengmu sapa satriya? Kowe wani mbubarake wadyabalaku. Lekna mripatmu jembrenga talingamu. Wakna gobokmu. Yen pancen kowe takon marang aku Praja Mudhing Pringgandani. Kekasih Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca. Ya Rimbi Atmaja, Rimbi Atmaja. Ya Krincing Wesi, Jaka Latu. Genti pitakon wis apa? Watah titah parat. Edan jenengan sepasar kok dienggo kabeh ya. Ini Satriya Gatotkaca, tepungke wae aku Nalendra saka negara Pasir Gumelar. Jejulukku Prabu Darapasura. Prabu Darapasura mapan kepara nyata. Dina saiki nggonku rangkep sak wadyabalaku sak senjataku ora ana loro telu ya mung bakal ndhaupake guruku Sang Tapa Danyiwang Durna kelawan Dewi Wara Sri Kandhe anggone tapa ing madaning wana winang sraya. Mulane dina saiki gelem ora gelem aku tuduhna dalan supaya aku bisa ketemu kelawan jejantung atine Bapak Danyiwang Durna kuwi mau Dewi Wara Sri Kandhe Gatotkaca. Prabu Darapasura ngertenono. Dina saiki Bibi Wara Sri Kandhe kuwi mau lagi Tapa Brata mesu budi mbanting raga Mahasingasamun ora kena diganggu dening sapa wae. Apa maneh jamak lumrahe wong jaban garis kaya kowe lan Eyang Pandhita Durna. Age aku plunange wae Gatotkaca ora diparengake njugarake nggone Bibi Wara Badra. Bibi Wara Sri Kandhe Tapa. Jalaran apa ngene Bibi Wara Sri Kandhe Tapa ning madyaning satengahing wana winang sraya kene gayuh tumedhaking Wahyu Jayaningrat. Sapa wae kang bisa katitisan Wahyu Jayaningrat ning kono bakal dadi senopatining perang Bratayuda kang awujud putri. Ora kena. Dina saiki entuk ora entuk bakune aku kuwi mau bisa mestuti apa kang dadi dawe guruku Sang Tapa Danyiwang Durna. Jalaran apa Gatotkaca? Guru Jarwadha sing kuwi mau digugu lan ditiru. Digugu apa kang dadi pangandikane, ditiru apa kang dadi polah tingkahe. Ayo, dina saiki miyat saka kene. Ora kena yen pancen kowe iki bakal engko rada paripeksa kelawan Gatotkaca mungsuhe dudu sapa-sapa Gatotkaca kang bakal tameng dodo. Lan maneh Prabu Darapasura ngertenono sing jenengane Eyang Pandhita Durna kuwi mau dudu guruning Jaya Kawijayan ning kae mau guruning peperangan adu tosing balut wuleting kulit landheping gaman pintering jemparing. Eyang Durna kuwi mau wis kabeh mriksani ning yen pancen sing jenengane olah rasa olah batine menungso kuwi mau Eyang Pandhita Durna durung duweni. Aja gelem-geleme kuwi mau dijlomporongake madyaning juranging kanistan utawa juranging kasengsaran. Pancen sijane wong sabrang wateke angkara murka budine candala. Mulane ora usah dadak ngrasani kelawan Bibi Wara Sri Kandhe kang lagi tapa ing madaning wana winang sraya. Yen pancen kowe bakal gawe jugaring tapaning Bibi Wara Sri Kandhe mungsuhe dudu sapa-sapa Gatotkaca kang bakal taming dodo parat. Pusekan jroning kewa mandeka ngunclang pedhangipun kang kataman praja
Tamateging walis sorak manengker gumuro sing keparat murang tata